Kula Safira Cahyani Pratiwi ajeng tembang pocong laras slendra pathet manyura sugeng midhangetaken. Nam nam malu ci ci cira nam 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 malu cira nam luroci ciroro luciror jinam nam ciroro lulu rojo jinam lumanam luro papucong tutu atu tutu gunung sangkane ing sabrang ngon ingone sang bupati. Bapak pucung yen mlaku lembehan krono. Makna tembang pocong. Larik tembang Bapak pucung dudu watu dudu gunung. Maknane Bapak pucung menika sanes selak utawi watu lan ugi sanes redi utawi gunung. Sabamu ing sabrang. Maknane panggonanmu utawi asalmu menika saking tanah sabrang utawi luar daerah. Ngon ingone sang bupati. Maknane kewan menika dados sato kewan ingkang dipuningu utawi dados kelangenanipun utawi kesayangan sang bupati. Yen lumampah si pucung lembehan grono. Maknane menawi nambe mlaku si pucung menika ngobah-ngobahake irungipun utawi tlale.